Yo, cetak yo. Iki munyuk-munyukan nih. Wow. Matur nuwun Mas As. Kalau kita ketemuan tamu menika Mas Budi Savitri, Dik Bagus dan juga kawan-kawan, Mas Farid, Pak Eko, matur nuwun. Lalu Mbah Bayan para sesepuh ingkang sampun nderekaken nenggani wonten siang punika dalam rangka ulang tahun Cipta Budaya yang ke-52 tahun. Atau aku manut kowe brik cabrik. Sesarengan kalian Dimas mula padha sing ati-ati ya ngger Cipta Budaya. Ambune piye Tut? Pesing. Waspadakno ngger para satriya-satriya Cipta Budaya. Opa. Opda. Wani-wani nyolong bendaraku biar Dewi Sinta anggota. Coba watakno iki ana manorawat digetih marang Sri Rama. Man, Anoman kowe wani ngiyak-iyak ana sajroning raton. Kalengko diraja man. Aja mlayu man kowe yen pancen wani karo aku iki langgojo adep ana wae. Anggojo aku ora bakal wedi marang Rama iki Anoman ora bakal mundur. Wah. Risma. Yo, hey, ayo lo Pak Udi. Wah, wah. Kowe mlayu nang ulon tak tutupi mangulon mlayu kidul bakal tak tutupi nang kidulno. Mang ya iki anggojo waduh satriya ning Kalengka diraja. Hoa. Hae, apa? Yo. Ayo bro konco hewas pandana iki. Kasar saya godhong bersak lajoning lalayonku Pak. Anggota ora nrimake yen Kalengka diraja bakal tak obong. Tak obong. Yuk. Mas Ating saka Trenggalek matur nuwun rawuhipun saking kanca-kanca. Sumber Gedhong rawuh matur nuwun. Yo. Hey. Op. Yo. Op.
Coba kaya ngopo Mas Radakno wong Alengkadraja. Ya iki lho Anoman sing ketemu teh ora wedi getih. Oh, aku bakal mboyong ratuku Dewi Sinta. Sing kala samono kae boyong dening Prabu Rawana Raja. Bakal tak oyang, bakal tak gawe geger. Alengkadraja bakal tak obong. Ya. Ricik gumricik ngemise wos teko sedelo maneh rapane wos teko nyengaken aduh rika beto napa bungkus bata diku isin apa ricik gumricik grimise wos teko sedelo maneh bapak nyong teko aja kaget aku rika beto napa bungkus bata iku isin apa Masikit katuran minara Masikit anggota yen pancen kowe Sakti Mahamara ayo siji ayo dibuktekne sapa sing menang kanggo talakan ngono sajroning kraton Ngalengkadraja iki Mas Anoman anggota maju anggota Anoman aja kakean sumbar kowe iki anggota maneh aku ora bakal mundur yen urung nimpakake dening sajake kaya ana geni murah-murah ana sajroning kraton Ngalengkadraja. Wih. Kaya mau saka palongan sing jeneng Anoman obong kraton Ngalengkadraja bakal nyulik dene Dewi Sasita. Hei, manaja mlayu mandheka dhisik iki lho anggota. Adep ana anggota.
Au. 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 Was Ridu mawur mangabara-bara rahat tengarane ajure gok makuru gongso tetak kadya wotula ora prajiting turangga esti rakata eka dojo lelayu sapi jebul Anoman anggota aku ora bakal mundur ya durung matani siramu yang kaya no ayo adu aku sektane no ing sore iki Pak wah hei ya hop wah hei hop anggota kate mlayu ning ndi kowe do aku ora bisa mlayu man kowe cilik ning rasa man iki vitaminmu apa man hop tanpa nono iki Anoman kowe mati dening aku wis Ma, kowe arep mlayu ning ndi dok? Aku ora melu mlayu. Anake aku iki golek kasek ten iki tanpa nono ya, Mas Budi wae. Oi, mati dening aku kowe do anggota. Iki lho. Was. Hei. Opat. Wah. Seger. Wis to. Manut to galang lae. Ayo.
Iya. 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 Iya, iya. Panyuwun saking panjenengan Mbah Karji woe ngaren. Kamangka woe ngaren iki wis ping pindho lho. Ping 3 awake. Woe ngaren mesti kudu eling. Mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung elinga tambe murine nadyan isih anom mesti bakal tuwa tinggal aku musarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan poe ngaren kudu eling. Yeah, ya oh Sabi bareng wonten tari anggodo kaliyan anggota man. Menika wonten tari kucing candra mawa adikku sing paling ganteng sak Tulung Agung. Manisnya Tulung Agung. Sapa to iki? Robi
Wah. Baroko. Hei. Daya.